Monggo Bapak Jamin. Monggo mriki. Bapak Jamin. Dek, Sari. Dadah. Bapak Jamin wonten mriki. Monggo. Ya, gini. Ayo ayo. Bapak Jamin mriki napa mriko? Jamin monggo. Bapak Jamin yang sebelah sana ya. Yo, Jamin. Monggo Pak Jamin. Ah, salim, Dek. Jorek
Bapak jamin ngatur sembah nuwun. Sami-sami. Ajeng tanduk mboten. Pak Sigit oke. Ora apa-apa lho, Pak. Ayo, Pak. Ser. Matur sembah nuwun, Pak Susio. Madu kesmo. Ayo Mas Ge ngadeg lho, Mas. Tak kiyo, tak kiyo. Oh. Oh, oh. Siang parporo ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa aku weni amarang siang ya yang punya jelas nada Bapak Sabino Teguh Hante. Iya, iya. Mas Wardoyo. Sika. Wong ayu tresna aku Mario sakroning batenku Wong bagus rasa atimu tresnaku jani Walik repot Mas. Oh, iki anu. Ketoke nek aku nyawer ketone goblok men yo. Ijek kok nyanyi, ijek kok nyawer. Iku bonus lho. Ketoke bobo menan. Bodoh ya aku. Ijek kok nyanyi, ijek kok nyawer. Iku bonus Mas. Yo Pak yo. Bonus kok Pak. Ketoke bobo. Ayo. Mbak. Madu kesmo. Ngomongnya kok Mbak. Siang parporo ratri Sing dhisik. mung Lagi sepisan, Pak. manis ati Ayo Mas. setiaku bisa aku weni amarang sang tiang ulasi Alim jani. Oh. kok nyanyi kok nyawer Bisa goyang, Bro. Mario Tonggo susah jroning batenku
ninggal katresnan. Lagi ninggal katresnan, Bro. 12 ninggal katresnan. Mbah Narto iki aja pokok joget. Mbah Narto iki semanane dari nyawer. Iya, oke baik. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa. Aku kudu manut karo sapa. Bisa kumpul tak suwun marang sliramu. Janji-janjimu Ucapan selamat datang yang terhormat Bapak Letkol CBA Basori. Yuk. Ayo Mas Warga yang pagi, Mas Suci. Bos apa? Bos Supri. Ayo Bos Supri. yang punya pohon duit. Wong ayu sing tak tresnani. Ayo Mas Eni Mas. Rino wengi amung tak impi-impi. Aku ora bisa lali Paji. mung sliramu bebujang ati. Senadyan sepi sajamu lali gede pirasa tresnamu. Oke Rina wangi tansah
Oh 50.000, matur sembah nuwun. Gil. Mas Supri nanti kloter kedua ya Mas ya. Gil. Dalem saya. Enek tangannya sing ora iso mandek. Ayo, oke baik. Tangannya bablas kemencet. Oke, iki Mas Wardoyo ki mergo loro ati ki mergo Dedek Anjay itu loh. Oh, Dedek Anjar sini sayang. Nek ngopo sli Oh. Yuk, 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 yuk. kaya tanpa dosa Ayo ala iyong atiku keronto-ronto aduh gustiku loyo madu Gesmo campur sari Indonesia Mbah Narto ini kakek Narto iki sing gawe atiku nelongso tinggal ngapi wong ayu sing tak tresnani arena wengi wong tak Sor sor aku ora bisa mung sliramu papujan ning ati masih galau hatiku masih terluka Soko Sabar toh Mas Kabine kok. Ya Mas Wardoyo. sliramu sing tak tresno bojone wong liya Curhat tenan iki. atiku keronto-ronto nanging aku kok mbok gawe lara iya Gimana Mas larane jero kene iki jar Piye? Arep nyangoni ora? larane Piye Mas piye Mas? Piye larane tekan rasane jero rasane? kene iki Suwakit Mas suwakit. peri tekan jero kene iki jar tukake Aku ora kapak-kapakne lho jane. tukake pil budrek nduk Heeh, GHS nang ngono. sing bodho ki aku ijek kon nyanyi ijek kon nyawer nek ra wong bodho piye jale Lah aku ya butuh lho Mas. saya tak teko iki bablaske nduk apa yo sisan Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa yo bablas salam kangen Mas atiku keronto-ronto aduh gustiku Soko yo salam madu kangen Gesmo madu krismo Aku jaluk. Jaluk, jaluk. Kabeh. Piye Mas?
Saiki yo kena. Pak Gi urung Pak Gi. Pak Gi, waduh. Loro, telu. Lah kowe pilih nyanyi ya pilih nyawer. Aku jek sak bodho-bodhone wong. Siji kok nyanyi sing kok nyawer. Aku jek bodho termasuk. Siji gelem nyawer, jek nyanyi. Lah aku panyuwunku ning salahmu. Madu Gesmo. Madu ke semua tangga mane piro ya kok enake kaya ngene. Ora wae dadi ngene nak gawe nak madu ke semua wae. Masukin sayang. Yen aku iwak fotomu rasa kangen aku marang sliramu Penak ya mbokmu. mbiyen ate aduh tresno bebarengan lek sipino kono Maji pengen ora? Lah, Maji nyawer yo itu juga yo itu nih. Neng kitab kuning ora ada larangan. Tresno ora kudu Sekarang kesini Mbak, kesini. Mas Udin. Udin cek wani. Hae no Mas. Oh yo iki sik. Iki bar iki Mas Grandong. Oke. Lo sing iki ur. Ayo Pak, sayang. Panyuwunku. Oh. Bonus terus Mas, Oh. Sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku Mbak Kancil gak ono mik apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa muga-muga
bisa kumpul kaya duinge jaranan sliramu wae. Ayo Mas Andri. Mas Andri Sugeng Rawuh. Kayak sing nggo jas tengah kuwi lho sing ganteng. Sehat nggih. Mas Andri hae. Monggo Mbak Kancil bablaske. MC-ne wae. Aja lali pawelemu. Uga ana Mas janjimu. Aku kan setya satu. Tak enteni ati saelemu. Madu keswoke. Oke ngaturke Sugeng Rawuh unjuk kadang-kadang kirasi sugeng para tamu saking Disklat Bapak Sagala juga Bapak Vicky. Sliramu wae aja lali pawelengku upama anane Mas janjiku aku kang setya satu tak enteni nanti saelemu. Matur suwun Mas Dole.
pandan ya. Juragan bakso. Aja sumelawang ayu tresna kuwi Ayo. ora suwe aku jak sumande ana Sapa? ayo Iya iyo, iya iyo. Masuk deh. sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu pepujanku ati susah wong kangen siramu wong ayu pepujanku ora beda rasane awak lumrah ra bisa turu wayanganmu rerindu atiku Garuda Pancasila. reno wengi tak nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambah Bapak nganggo mandek. aja sumelawang ayu tresna kuwi ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisih Monggo Mbah Kanjeng ngajeng mriki kok. yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku perlune omong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno amarga Piye, Dik? kelingan ireng-ireng nanging kecuwa ora bisa urip bebarengan aku wis sumpah Tetep tresno
dan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wong tuwane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan manis yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging cuwa ora bisa urip bebarengan ya ngono senadyan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin angkatke mas jajan mas mengejar nan perpisahan